Nek sampean ape metu teko omah sadurunge metu gelem maca kulhu ping 3 ae. Saman bakal diparingi Gusti Allah dadi wong gemah ripah loh jinawe gampang sandang pangane akeh duwike gak bakal dadi wong kiri teman. Saben ape metu teko godhaane saiki maca kulhu ping 3 niati njaluk sandang pangane gampang. Ono dalile no hadis liya kaya ngene. Dadi kulhu kejaba kanggo njaluk swarga uga kenek kanggo njaluk donya. Dan saiki nang dipraktekno kadang-kadang maca kulhu kanggo njaluk swarga. Kadang-kadang maca kulhu kanggo anak turune cek dadi wong apik kelakuane. Iki termasuk iki. Wa ala ali. Kadang maca kulhu kanggo sandang pangane cek gampang. Saiki dirintis maca kulhu supaya oleh bojo sing apik tata kramane. Timbangane nganggur dadi diniati dipilah-pilah kaya SMS. Ping 20 kanggo apa? Cek oleh bojo sing ganteng. Mau ping 20 kanggo apa? Anak-anakku cek dadi wong pinter. Mulai dirintis saiki. Ping 20 kanggo apa maneh? Dol bakso cek laris. Ngono kok gak iso. Saiki ndonga cah ndonga iku apik-apike kelakuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 34 ya. Fayaqulullah ta'ala fa inni asta'iddu li abdi hadha farghabu fi qiraati qul huwallahu ahad. Tepak itu. Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah taala, Gusti Allah ngendika, fa inni sak temene ingsun Allah asta'iddu iku nyiapaken sapa ingsun Allah li abdi kedue kawulaku hadza ikilah abdi hadza ikilah bagiannya ikilah peparing ya kenek terus wingi iki pedhot tengah-tengah Gusti Allah nyiapno peparing sing luar biasa akeh dan diparingno marang wong sing seneng maca qul huwallahu ahad. Iki dalile gune apa tah wong kate bolak-balik diserokno maca qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Bahkan pertama kali nalikane wong tahlilan kongon maca qul huwallahu ahad. Saengga para setan-setan gak seneng nek ana wong maca qul huwallahu ahad. Kok setan ngerti sopone wong sing maca qul huwallahu ahad besok bakal mlebu swarga, bakal sugih ana ing swarga. Rungokno Gusti Allah ngendika. Gusti Allah ngendika, aku nyiapno peparing sing gak karuan akeh, sing bakal tak paringno marang wong sing seneng maca qul huwallahu ahad. Sebab iku farghabu mongko padha senenga sira kabeh fi qiraati qul huwallahu ahad ing dalem maca qul huwallahu ahad. Ayo saiki sampean kabeh kudu seneng maca qul huwallahu ahad. Lha apa tak kok gak seneng maca qul
Wong kula iku ya salah sijining surat di dalam Al-Qur'an. Lan cerita-ceritane Kanjeng Nabi Gusti Allah begitu gak mumpakat akeh tentang khasiate wong maca kulhu. Sama nangen-nangen ta sing dawa. Lapo teko gak seneng maca kulhu Allahu ahad. Mergo ditata. Dadi nek tahlilan, nah masih Quran iku gaya ditata, sing nata sapa iku dudu Kanjeng Nabi. Sing nata iku sahabat. Padha ae. Soale apa fa inna qiraataha sak maca qul huwallahu ahad iku baro'atun minar, ndadekno bebas sangka siksa neraka. Sampeyan besok kepengin dadi wong bebas, gak bakal kena siksa neraka, iso langsung mlebu swarga. Soale weleh-weleh Al-Qur'an ngendika wa imminkum illa waridua, kabeh manusia pasti nyabrang neraka. Kana ala rabbika hatmam maqdiya, putusane Gusti Allah kabeh menungso bakal nyabrang neraka adalah putusan yang tidak bisa ditawar lagi. Ya kena dinyang. Nah, supaya benjing gak kena ancaman siksa neraka, carane kaya apa? Carane sing seneng maca qul huwallahu ahad. Wah nek sampean ndelok tafsire maca qul bukan main. Macem-macem cara. Contone sing gampang, kabeh menungso ring Kalimantan pasti nyabrang segara. Menungso nalikane budal haji mesti nyabrang segara. Mergo Mekah ku kono nyabrang segara gak karuan adohe. Ape nglangi? Coba ae sampean nglangi. Ana segara diuntal iwak gedhi sampean. Lah supaya nalikane nyabrang segara gak diuntal iwak gedhi, carane kaya apa? Ya siap-siap numpak pesawat, siap-siap kapal kanggo nyabrang segara lungore Mekah, lungore Kalimantan. Lah niki kita kabeh ape ring swarga iku mesti nyabrang neraka. Supaya besok gak diuntal ulana neraka, carane kaya apa? Siap-siap kendaraan, kapal-kapal, pesawat-pesawat terbang kanggo nyabrang neraka nuju ring swarga. Lah kendaraan sing paling top, sing tandingane ora ana gak ana ngungkuli kendaraan qul huwallahu ahad. Kulune diwaca akan mengeluarkan hawa-hawa hidup sing gak iso ilang sampai miliatan tahun dan besok membeku dadi pesawat terbang. Nek Fatihah membeku dadi kapal-kapal perang. Kitumpaan sama nyabrang neraka nuju ring swarga. Sone gak penak hawa-hawa ayo. Benekno sone biasa enak gak enak iki lapo iki? Tatap-tatapan. Kok aneh. Benekno sone gak patek kena dirungokno kuping nek njero kene. Sudah, tadi sama pengen gawe pesawat terbang supaya besok nalikane nyabrang neraka nuju ring swarga gak kedudupan. Saiki dirintis pompong sek nok pondok akeh pengangguran, akeh-akeh no maca qul huwallahu ahad Allahus somad. Nek sampean kepengin gawe kapal sing wedhe ketumpaan sampean besok nyabrang neraka nuju ring swarga, dawuh Kanjeng Nabi ngendika ayo Fatihah diwaca. Kok Fatihah sing sampean waca akan menjelma menurut ilmu alami. Kok wong-wong gak percaya ilmu Quran hadis, ilmu alam saiki. Buktekno disoting lah iso. Dadi kapal besok ge nyabrang neraka nuju ring swarga. Jane sampan besok duwe kendaraan pesawat terbang
duwe kendaraan kapal ya padha karo ring Kalimantan numpak pesawat gelap sak jam wis teko. Numpak kapal 2 dina wis teko. Nglangi ya sida sampean jengking nang pinggir segara. Gak teko nggone. Sudahlah kesempatan untuk besok duwe pesawat terbang sampean kabeh iki. Soalnya pengangguran saben dina ngobrol ngoceh gak karuan, luwih apik ge maca qul huwallahu ahad saben dina sakake-akeh. Dadi wong sing gelem maca qul huwallahu ahad sepisan ae 70.000 malaikat nyoting ngrekam. Besok laporan kabeh nek ngersane Gusti Allah, Gusti kula ngrekam niki njaenap maca qul ping sepisan niki rekamane. Malaikat teko maneh teko sampe malaikat bagian nyeleksi bingung. Mergo saking akeh sing laporan. Kabeh para malaikat nuntut ana ngersane Gusti Allah pun sampe dilebokno neraka Gusti. Pun sampe disiksa Gusti niki biyen tau maca qul huwallahu ahad jaman nok donya niki sotingane. Lu ngene kok sik ana sing gak percaya wajan waran ono ae. Iki Quran hadis lho, dawuh Gusti Allah, dawuh Kanjeng Nabi. Aku mek nyarakno Jawa tok. Apa ta kok gedeng qul huwallahu ahad menungso. Senengane remi campur batu. Dijak maca qul kok angele setengah mati. 70.000 malaikat nyoting sampean. Kowe nanti organisasi nok pondok maca ping pira dipimpin sak kamar kanggo apa simpanan besok nalikane mulai ring akhirat. Wa kutibalahu lan den tulis lahu kedue man sawabu sampai imi ati malakin sawabu sampai imi ati alfi malakin opo ganjarane 700.000 malaikat. Tadi 700.000 malaikat sing nyoting sampean ngrekam sampean maca Fatihah niku kabeh ndongakno sampean kabeh. Lah nek didongakno malaikat iku lho lak karek penake ta. Saking senenge malaikat nalikane krungu menungso gelem maca qul huwallahu ahad sampai 700.000 malaikat ndongakno wong sing gelem maca qul huwallahu ahad. Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah taala, la kaya apa cah? Wong Gusti Allah sampai dikerubut 700.000 malaikat. Malaikat iki modele dipadakno kaya menungso ngene lho. Kaya SMS, kaya nelpon sitok cilik pisan, ayo iso masukkan pirang ewu gelombang. Dadi saat Gusti Allah ditelepon 700.000 malaikat cara saikine kabeh nelpon ring Gusti Allah. Niki Gusti kawula sampeyan jahit maca qul huwallahu ahad pun sampai disiksa lho Gusti. Yo teko maneh kering, halo Gusti Allah, ada apa? Jahit maca qul Gusti pun sampai dia yo wis gak apa-apa, halo yo gak mari-mari lho. Begitulah gampangane kok cara saiki. Sampai-sampai Gusti Allah saking akeh ditelepon para malaikat. Gusti Allah ngendika ya malaikati para malaikatku. Unduru padha ningalono sira kabeh. Ningalono sira kabeh ma ing apa. Yuridu ngarepaken abdi sapa kaulaku. Bahkan sampai Gusti Allah Ta'ala ngendika malaikat njaluk apa ta njaluk apa kaulaku kok sampai maca qul huwallahu ahad. Iki nalikane sampeyan maca qul
diniati kanggo njaluk sesuatu. Tadi kulo kena nek gak di apa kanggo njaluk akhirat, kena uga kanggo njaluk donya. Tadi nek sampean kepengin apa-apa urusan donya, kepengin kasil sak nalika, kena kulo kanggo alate ndonga diwaca dengan niat supaya baksone laris, supaya sotone laris, supaya ujiane lulus dan lain-lain sebagainya. Konalikane sampean maca kulo, malaikat langsung nilpun Gusti Allah. Saking akeh sing nilpun sampai Gusti Allah ngendika, malaikat njaluk apa tak kawula, aku njaluk apa? Paringono, rewangono. Wa ta Allah iku a'lamu luwih ngerti bihajati kawan kebutuhane abdi. Padahal Gusti Allah wis ngerti lho apa kebutuhane. Tapi kenapa Gusti Allah sampe ngendika para malaikat njaluk apa ta njaluk apa? Iki kena uga kulo kanggo njaluk apa sing sampean karepno, lantaran kulo diwaca kerenteke ati njaluk supaya lulus ujiane, njaluk supaya sukses sekolahe. Dadi ndonga iku ana sing kanggo krana Allah, ana krana ganjaran, tapi ana ndonga kanggo kepentingan donya. Yuridu harsat dunya nu'tihi minda, jarena Al-Qur'ane wong sing ndonga kanggo kepentingan donya akan diberikan di dunia. Faman utahe sapane wong hafadho iku njaga sapa man ala qiraatiha ing atase maca kul huwallahu ahad. Sapane wong sing selalu lengganan saben dina senengane maca kul huwallahu ahad, kutiba indallah monggo den tulis sapa man indallah ana ngersaning Allah minal faizin, setengah saya wong kang bejo kabeh, alqa imin kang padha netepi ibadah kabeh, aso imin kang padha poso kabeh. Sapane wong sing gelem njogo senengane wiritan maca kul huwallahu ahad, wong iku lho besok nalikane wis mati sowan Gusti Allah bakal dadi wong bejo mlebu swarga, wis oleh ganjaran padha ganjarane wong sing ibadah sunat sembayang sunat siang malam, nglakoni poso sunat saben dina. Dadi kepengin sugih nok swarga bukan liwat sembayang sunat tok, bukan liwat poso sunat tok, tapi diantara alatnya sampean pengen sugih ana ing swarga, ayo ngakeh-ngakehno maca kul huwallahu ahad. Nulis kaya ngene kitabe iki lho, aku karek maca nyarakno Jawa, kitab wis sudah ribuan tahun yang lalu sudah ditata dening para ulama-ulama. Iki dawuh Gusti Allah, dawuh Kanjeng Nabi, dikumpulno dadi siji nok kitab sing bape kul huwallahu ahad. Meniki cah sampean kudu setengah apal lho. Soalnya sampean calon-calon pimpinan patayat, pimpinan muslimat, besok kudu sendalili ring anak buah sampean tetet wet kayak muslimat Bojonegoro, rata-rata pimpinane lulusan pondok Sunan Derajat. Wah pintere tetet wet. Ono pimpinan muslimat yang gak tahu sekolah madrasah, gak tahu mondok, SMP, SMA, itu gak pantas dadi ketua muslimat. Sing pantas dadi apa? Dadi juru tulisin oleh kecamatan. Dadi ketua muslimat kudu betul lulusan
ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, paling gak lulusan pondok pesantren kaya sampean. Hati-hati lho, saiki akeh ketua muslimat, ketua ansor gak tau mondok. Akibatnya ya oyoan urusan partai suwe-suwe kampleng-kamplengan sak kancane mlebu neraka sedaya. Nah, sama ditatar kaya ngene saben dina. Wis diteni maneh ana penyakit maneh ana pondok wedok. Wis tak kandhani bolak-balik nek ana bocah katik sok katok-katoken. Katok gendruwo, katok setan, katok apa iku bocah setengah gendeng. Wis, tapi hati-hati iku nulari penyakit ngono iku. Kanthi ana aja nganti ketularan, mundak wong sing nok pinggire biasa iso melok katok pisan. Tapi sampean tak kandhani donya iki isine setan. Yo nek kene bek tumpang tindih wong normal gak iso katok setan. Wong sing katok setan iku gara-gara ketularan. Ketularan sapa? Bocah sing setengah gendeng. Ana maneh. Dadi nek kapan ana katok-katoken setan, piso yae. Kon niku lho setanen. Lah nek sampean katok mergo ketularan padha anggap katok televisi. Sama nek masih televisi ana jaran mlayu agak sampean jaran tamer pelek tepak kocone televisi lho kaca. Dadi sampean nek katok apa-apa upamane katok jare nek WC ana apa iku kaya bayangan. Nek sampean tabuk kenek WC niku gak ana apa-apane mek kaya televisi. Awas nek tok pondok nasik wedinan iku model apa yo? Wong sampean tukange ngandani jadi malah wedi. Iku nulari. Modho kane bocah sing ngoceh-ngoceh, pokoke nek ngoceh-ngoceh awas. Takon sitok ngoceh kabeh ketularan. Lah sumbere teko bocah sitok mau. Biyen ono sampean tak olehno. Kon Jepara, akon pindah ayo iku ana Tuban pikir lho akon mulai mundak apa nular-nulari. Termasuk nulari katok-katoken. Kano gari jar katok gendruwo, katok setan, katok itu bocah gendeng. Bocah ngono sing tepak diapakno, diungkusi ae pendem. Gak ngerepoti. Ono ae. Lanang wis rada waras wedok kumat. Wis aja nek percaya ngono ya. Mundak dadi iya temenan, televisi nek dipetek metu gambare, nek gak dipetek gak metu gambare. Nek sampean gak percaya gak iso katok-katoken, malah katok-katoken. Percaya mergo apa ketularan. Nek ana sing katok-katok aja dicampur kancane dhewekno. Gekno kamar dhewe. Campur karo kancane gendruwo cek kapok. Apa-apanan. Faida kana nalikane ana. Nalikane tinemu ya ana yaumul kiamah apa dina kiamat. Besok nalikane wis dina kiamat ajurmu meremek-rempu. Kene sore ngaji nek penggede aku wong ngaji para penggede. Tak tatap dulu kok dirungokno. Tapi aku cerita apa? Mesti ngrungokno para pembesar tok. Mak ceritani dina kiamat ngandel tagak. Sing karo Tuban Bojonegoro tak bijuki dirungokno. Tapi sore wong Surabaya katoke penggede sing ngrungokno. Para jenderal para apa. Katoke kok meneng mbok ngrungokno mbok gak. Tak ceritani tentang susunan dina kiamat. Qalatil malaika ngucap sapa malaikat, ya Rabbi Gusti ada utai ikilah man, ikilah wong ya man. Yuhibbuku seneng man sifataka ing sifat panjenengan. Malaikat besok laporan ring Gusti Allah. Sama dituntun para malaikat, ditumpakno kendaraane malaikat. Banjur sampean sowan Gusti Allah, malaikat laporan Gusti Allah.
ana apa niki lho Gusti kula semrap piyambak menungso niku seneng sifat jenengan buktine seneng maca qul huwallahu ahad niki tiange Gusti kula beto ngriki kaya apa Gusti Allah fayaqulu mongko ngendika sapa Allah lahum marang para malaikat laya beko ora tetep mingkum di antara sampean kabeh setengah saking sampean kabeh malakun sapa malaikat illa saya angin ngetutaken sapa malakun hu ing man ilal jannati maring swarga wis ngene ayo malaikat sakmunake tutno wong iki kawal wong iki supaya iso mlebu swarga gak ana gangguan apa-apa dadi wong sing seneng maca qul huwallahu ahad iku besok nang akhirate jare dawuh Gusti Allah dikawal malaikat-malaikat kaya bupati teko renggone WBL tweet wah polisi foto ngene minggir malaikat sing ngono besok sampai saanane wong padha takon sapa ya dikawal malaikat siapa dia wong sing nalikane nek donyane senengane maca qul huwallahu ahad lho wis tak kandhani ngene sampean sing gak iso ya kebangetan lho iki bukan kok ndongeng ceritane Pak Karno Pak Harto lho ceritane dawuh Gusti Allah karo para malaikat yo niki lho sing diarani keimanan tinggal sampean percaya apa gak ane dawuh Gusti Allah sampean gak percaya sapa maneh nek iki dawuh Gusti Allah tak carakno Jawane sik gak percaya kadang-kadang gara-gara urusan golongan sudahlah gak usah golonganan mari kembali ke golongan al-muslimun, golongan wong Islam. Wa yazifunahu kama tazuful arus ila baiti zaujiyah. Mongko padha ngetutaken sapa malaikat ngono ya. Hu ing man kama tuzafu kaya oleh den tutaken al-arus sapa kemanten ila baiti zaujia maring omahe bojone arus grutuk-grutuk ya malaikat padha ngetutno ring wong mau padha karo sakno kemanten ditutno wong pirang-pirang ring omahe biyen iku ngono cah jaman kene sik cilik wong desa kene Derajat Kranji sampai Tunggul Banjarwati sampai Kemantren iku tiap-tiap biyen iku akad nikah iku wong sak desa ngetutno kabeh kemanten wedok ngarep dipacaki kemanten lanang uri dijasi iku kabeh biyen iku sakjane termasuk seksine sak desa kabeh eling ngetutno ziarah ring Mbah Mayang Madu kene dhisik niku mulai mbah buyutku grutuk-grutuk ziarah ngurine masjid muriku lho. Nek kono tahlilan dipimpin Makmudin baru ring Sunan Derajat. Dadi gak wani ziarah ring Sunan Derajat sadurunge ziarah ring Mbah Mayang Madu. Iku mulai mbah buyutku biyen taman takokno wong tuwek lak kabeh jawab iya. Kene sik menangi termasuk aku sik katut biyen. Ditutno sak desa gruduk-gruduk. Mergo Mbah Mayang Madu dan Sunan Derajat paling berjasa iso ndadekno sampean kabeh dadi wong Islam tiap dadi kemanten tasyakuran ziarah Mbah Mayang Madu lan pesarean saiki wis ilang mbah ilange mulai tahun 80-an gak ono ada pesan Mbah Mayang Madu rusak pisan gara-gara masjidnya dibongkar mah sarane durung didandani. Oh saiki marmere mulai halus ya. Aku sik ndek utang 400 juta iki. Lah wong aku sing nanggung ternyata tarian gak patek oleh duit gak apa-apa lah. Mau didolno kucing. Nek pengen nyauri monggo iki utang kabeh ngene iki.
Sing dhuwur-dhuwur iku tanggungane hari Jumatan, tapi iki gak ana sing ngerti dhuwit teko ndi. Tak utangno, data entek 900 juta luweh. Dek tak bayari 600. Kurang. Wingi ditagih sik tak dolekno dhuwit. Dah dirungokno dititeni sing seneng maca Qul huwallahu ahad ya supaya besok kaya kemanten dikawal para malaikat nuju ring swarga, grutuk-grutuk tapohi terbang. Tumpakno mersi ndane senengi sampean. Fa idza dakhala nalikane mlebu sapa man al jannata ing swarga. Wanadoro lan ningali sapa al malaikatu malaikat ila darajati maring tingkatane man to derajate man wa kusuri lan panggung-panggunge man. Besok nalikane wong sing senengane maca Qul huwallahu ahad dikawal para malaikat diterno ring swargane atas perintahe Gusti Allah. Malaikat sampai geleng-geleng kepala. Apa sebabnya? Lah kok dadakan swargane apike setengah mati, bukan main disiapno gak karuan akeh. Malaikat sampai bingung, iki sebab apa Kang sampean biyen jaman nok donya niku sampai iso oleh swarga kaya mengkene apike? Jawabane gara-gara Qul huwallahu ahad. Tadi Qul huwallahu ahad didono ring alam donya yaiku kanggone supaya sampean nok donyane diparingi gemah ripah loh jinawe, besok nang akhirate iso wis bukan main saking apike swargane. Tinggal sampean mau apa tidak. Silakan percaya apa gak dawuhe Gusti Allah, percaya apa gak dawuhe Kanjeng Nabi. Lho sebab iku lah mergo dalil-dalil kaya ngene iki lho sampeyan nok Jawa oleh Wali Songo dipraktekno. Saben ana wong mati dijak tahlilan, kulhu diwaca pertama kali. 7 dina, 3 dina, 40 dina tiap-tiap tahun khol dijak tahlilan, kulhu diwaca pertama kali. Rungokno iki kaya mengkene, gek kulhune tok durung liyane. Wis ngelundah sampean ndelokake ganjarane. Ini politike para wali supaya sampean bisa iso kaya raya nok swarga. Donya wis dikuasai Jepang, Inggris, Perancis, Swiss, Amerika, Rusia. Wong Jawa plunga-plungu gak ndek apa-apa. Lho mosok nang akhirat ngono pisan ya? Tadi kaya apa bisa nok swarga iku sing sugih wong ndi? Wong Piyaman, Solokuro, Kemantren, Keranji, Bojonegoro, Tuban, lho kaya ngono ta. Mosok jam bisa ana swarga kok kere-kere maneh nok donya kere. Mangan pace, nok swarga kere maneh bojone elek pisan. Menungso dikandani gak dirungokno. Kilah nek sampean kepengin kaya raya nok swarga, rungokno tak ceritani. Gusti Allah ngendika tak carakno Jawa. Wong Jawa gak ngerti cara Arab kok. Tak carakno Jawa. Lho sampe malaikat keheran-heranan. Saking apike swargane wong sing maca kulhu, saiki mulai tak rekam nganggo alat shootingan. Nek kulhu iku temen-temen iso dadi bahan baku sing munggah besok dadi bangunan-bangunan swarga. Paya kuluna mongko padha ngucap sapa malaikat ya Rabbana Gusti kita ma utai apa iku balu hadza kelakuane iki laman. Arfa darajatan wa manzilatan, luwih luhur sapa man apane darajatan derajate wa manzilatan lan tingkatane minal ladina ngungkuli wong akeh kanu kang ana alladina ma'ahu sartane man
Gusti Allah kok ana menungso oleh ganjaran kaya mengkene akeh. Suwargane apike kadung mekaten biyen iku critane kek napa Gusti? Sebab apa ana posone, apa wiritane, apa sedekahe ternyata geletek gara-gara apa yo? Gara-gara kulhu. Nah. Nek donya senengane maca kul huwallahu ahad. Ayo lak sampean kabeh mampu, sapa gak mampu? Kadean besok kabeh wong mlebu swarga iku getun, gak ana mlebu swarga gak getun. Kenapa getun? Dheweke mampu swarga kelas 5, tapi kenapa hanya kelas 1? Sampeyan Al-Qur'ane weleh-weleh sambate, ya laitani, ya laitani. Gusti kula sampeyan uripno malih napa ten alam donya la ali an amila sholihah, kula tak nglakoni kesaenan, kula tak maca kulu Gusti. Lah apa ya aku biyen malam Jumat kok turu. Upamane aku malam Jumat gelem maca kulu ping 1000. Wah, widodari sing bokong gedhe keduwe aku. Kasep kalah. Lah apa ya aku biyen malam Sabtu kok turu. Upamane malam Sabtu aku gelem maca kulu ping 1000. Wah, lah swarga sing kok keduwe aku. Kalah kasep. Tadi sampean sempat untuk jadi orang kaya raya nok swarga, kesempatan nok pondok manfaatno. Apalah apa ta mergawe durung iso. Sandang pangan ana sing ngirimi. Senajan bolak-balik klambine ilang, awas kadang klambine ilang tak sel arek onan. Aku bisa bapak sampean jare Pak anakku klambine ilang-ilang lo ilang sampean buak. Ayo, sapa sing aku gak pan mepe klambi wae kancane diuncalno, wae dicaran kono, ngono kancane klambine nang isor gak gelem jukuk. Hati-hati temenan. Munda ilmune gak barokah yo, aja sombong-sombong klambi cicir gak gelem jukuk. Wong sombong kaya iblis. Bolone setan nek ana kudunge cicir dijikuk yo diumbah. Nyampe tak atano tak tukok kono mesin wis gak usah umbah-umbah cawe itu tukono mesin ae 10 mesin cuci tak kono tapi ditambahi maneh bulanane. Soalnya apa alasan umbah-umbah gak sekolah, asal umbah-umbah gak ngaji. Wah lah nek ngene mari banyu entek gak karukan, banyu ku tuku cah kene tengki-tengkinan sama umbah-umbah entek 5 drum. Ayo karek gak ngaku. Timbangane ngono wedok-wedok dilungkas ditambahi maneh bulanane mbok timbahi 20.000 ku umbah-umbah ditangani kepengurusan khusus. Kok jelas bocah-bocah cilik gak iso umbah-umbah, malah ngeruwetin entek-entek banyu entek-entek sabun, gak gelem ngaji alasan umbah-umbah. Bapak-bapakne nek omahe dirungokno mari ditambahi maneh anak sampean gak usah umbah-umbah mari iki. Tak kono kok mesin sing canggih kaya nang Amerika, roh wis resik. Tapi urunan cah, enggak urunan duitku entek yo, ki mbayare umbah-umbah sampean. Ngopo wis kena marmer sampeyan akeh, aku gak sama nuruni. Sama lunga-lungga ae, kenakan barang halus ngene iki. Kerasan ya. Eling-eling kepengin sugih nok swarga kul huwallahu ahad diwaca. Aja leren-leren gak usah ngenteni dikoordinir. Ki dawuhe Gusti Allah pirang-pirang. Minalladzina kanu ma'ahu fayaqra'una kitabaka, mongko padha maca alladzina kitabaka ing kitab panjenengan. Ditepak nengok. Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah taala, malaikat ngene rungokno tak kandhani. Anane menungso iku tak akeh panggonan sing paling mulya, paling dhuwur derajate nang swarga iku ngene ceritane jare Gusti Allah. Arsal tungutus ingsun ambiya ing nabi-nabiku
Wa anzaltu lan nurunaken ingsun ma'hum sartane ambiyai sartane nabi-nabiku kutubi ing kitab-kitabku. Wa bayyantu lahum ma'ana soniun biman amanabi lan nerangno ingsun lahum maring ambiyai ma'ana soniun ma ing ganjaran ya ma rujuke macem-macem, kadang ganjaran kadang siksa kadang barang ana te ingsun Allah soniun iku bakal agawe soniun bakal agawe biman marang wong amanah kang percaya man bi marang ingsun minal karomati sangka kamulyan ngene ya menungso ngene ya malaikat tak kandhani jare Gusti Allah. Aku ngedono menungso ana ing bumi untuk ujian lulus swarga gak lulus neraka, gampangane begitu. Supaya menungso cek iso mlebu swarga aku ngutus para utusan-utusanku, para nabi-nabi. Nabi-nabi tak gawani kitab-kitab sing gak karuan akeh. Mau kitab mau tak terangno menungso nek awakmu gelem nglakoni kaapian bakal mlebu swarga. Tapi nek awakmu nglakoni kaelekan bakal mlebu neraka. Dadi isine kitab mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad ya mek iku tok. Iki dalan swarga, iki dalan neraka. Iki ganjaran, iki dosa. Isine ya mek iku tok, hanya bahasane gak padha. Nek nabi tugas ring Jawa ya bahasane bahasa Jawa. Nek nabi tugas no Arab bahasane bahasa Arab, tapi nabi sing terakhir no tengah-tengah bahasane Arab. Diarani Al-Qur'an. Hadis. Wa ma ana mu'adzibun liman kawamalan siksa-siksa masing uri siksa masing dhisik ganjaran. Ana utahe ingsun Allah mu'adzibun iku nyiksa liman maring wong kadzaba kang ora percaya mani ing ingsun. No kitab-kitab mau kabeh tak critakno wong-wong sing nakal mbeling gak percaya Gusti Allah bakal tak siksa. Wa ana ta ingsun Allah ujazi ku males sapa ingsun Allah males kulahum ing sekabehaning man biqadri amalim kelan kira-kirane kelakuane man minas sawabi sangga ganjaran. Pokoke wong nek ana nglakoni kaapian wong tak wales apa anane nglakoni kaapian sak karung tak kei ganjaran sak karung, nglakoni kaapian sak trek tak kei ganjaran sak trek. Hanya aku ngowe bonus khusus iki gak usah perhitungan. Iki bukan karena mergo kelakuane tapi bonus teko ngersaning Gusti Allah. Apa itu bonusnya? Ila ashaba suratil ikhlas kejaba wong kang seneng maca surat ikhlas. Maksudnya ashab seneng maca. Kejaba wong sing nalikane nok donya seneng maca surat Qul huwallahu ahad Allahus samad. Wong-wong sing nalikane nok donya seneng maca Qul huwallahu ahad wong gak mek tak kei ganjaran apa anane tanpa kei bonus padha karo nok donya undian. Lah kaya apa kadang-kadang tuku sabun regane mek 1000 lah oleh hadiah motor Kijang. Hadiah lah ono ta ngono. Iku hadiah. Hadiah wong tuku sabun oleh hadiah.
Wong sing gelem maca qul huwallahu ahad jaman nok donyane besok bukan kok oleh ganjaran apa anane tapi oleh bonus sing gak karuan akeh. Bejo banget nek wong nalikane nok donya senengane maca qul huwallahu ahad, bonuse gak karuan akeh. Gusti Allah lho sing ngendika. Fa innahum sak temene ashabu suratil ikhlas kanu ikono sapa ashabu suratul ikhlas yuhibbuna seneng sapa ashabu suratul ikhlas qiraataha ing maca surat ikhlas ana alaili ing dalem tengahing dalu wan nahari lan rino. Apa maneh kate ana wong seneng maca qul huwallahu ahad tengah wengi wae kancane turu tangi maca qul huwallahu ahad, awan-awan wae kancane padha dolan dhewek tengok-tengok maca qul huwallahu ahad. Ya iku lho menungso sing besok nang akhirate bakal dadi kaya raya swargane sing apike kaya mengkene iki. Sampai malaikate geleng-geleng kepala, iki menungso apa Gusti kok sampean kei swarga sing apik setengah mati lho, kekayaan gak karuan. Jawabe Gusti Allah, wong iki lho biyen jaman alam donya nek kancane padha bengi turu tangi maca qul huwallahu ahad. Kancane awan padha dolanan tenguk-tenguk maca qul huwallahu ahad. Lah iki sampean mampu. Sampean iso. Ayo kepengin sugih tagakno swarga. Nek sampean kepengin ayo dipraktekno. Lanang-lanang aja dolan ae. Bual-balan we gak mari-mari sampai tengah wengi. Lho kan luwih apik tenguk-tenguk nang ngisor poh. Bareng ndelok bocah bal-balan karo maca qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lha penak ta ngono pe kok gak iso. Diniati ndolek ganjaran. Diweleh-weleh Gusti Allah sing ngendika sampe malaikate geleng-geleng kepala. Kok ana menungso mlebu swarga sing apike kaya mengkene iki. Lah kok ngletek sampean iso. Wong sing nalikane bengi senengane maca qul waktu kancane padha turu, wong sing awan senengane maca qul waktu kancane padha dolanan. Wah enteng. Nanti mantore kok sun mata kaji ku opo kok kan bongkak pucuke dilakoni. Atok maca qul wis jelas kedawuhe Gusti Allah. Niku maksude fa innahum kanu yuhibbuna qiraataha ana al-lail wan nahar. Falidhalika sebab mengkono-mengkono yuhibbuna fadol tungutamakno ingsun hum ing ashabu suratul ikhlas ala sairi ahli jannah ngalano marang sekabeh penduduk swarga. Jari Gusti Allah ya sebab iku lho malaikat saiki dheweke tak kei ganjaran sing ala-alai ganjarane semua penduduk surga. Tadi sampeyan pengen kaya raya ana swarga, kepengin dadi manungsa sing derajate paling dhuwur, saiki cah gek ngrebut bupati we. Tek dhuwit lho miliatan, ngerebut gubernur tek dhuwit triliunan. Lala apa ta dhuwit kok dibuak-buak wong dadi bupati gak iso njamin mlebu swarga. Padahal pirang dina dadi bupati, dadi gubernur, tapi sampe pengen dadi gubernur nok swarga, dadi bupati nok swarga, dadi presiden nok swarga. Ayo saiki nyorok Gusti Allah liwat ngakeh-ngakeh no maca qul hu. Lho, sapa gak iso? Dadi bejo-bejone sampeyan dikandani kaya ngene iki. Jajal kanca sampeyan saiki nok Surabaya pacaran yamene. Ayo kanca sampean delok nang gone peciran mulai kumat nang gone wetane Tanjung Kodhok iki dalu. Opo wae. Ana sing diubraki gak trima, lanang campur wedok gak karuan kok. Sapa sing gawe ngono iku? Niku soal biyen sing ngerancang biyen niku Pak Bupati, Pak Masuk, Pak Salis oleh komisi dosane iku.
Saiki dinggone maksiat gak karuan no. Ayo ngarepe ndang koramil kantor koramil delok lanang wedok campur aduk gak karuan. Iki anake sapa yo keleleran nang ngene paciran ini. Bagene ben bengi liwat tak wasi kok. Sing gawe ngerancang ben oleh komisi dosane kapok. Rencana ke pelabuhan ternyata ke pacaran. Bejo-bejone sampe nok pondok gak sempat pacaran. Pacaran konangan nek sel kaya maca gulu ping 1000. Dadi ngene ya. Nek ana kecekel pacaran, surat-suratan di sel ya. Sele kok maca gulu ping 1000. Dosane pacarane 500, ganjare maca gulu ping 1000 5.000 sek bathi. Ah lumayan. Lapo maneh kok disel dhuwit kenak nang sugih dibayar. Gilah kena apa ta nok pondok kae disel kok maca gulu ping 1000 supaya cek waras nakale. Faman mata faman utai sapane wong mata iku mati sapa man. Ala khubbi kul huwallahu ahad ing atase seneng maca kul huwallahu ahad. Sapane wong sing nok donyane seneng maca kul huwallahu ahad sampai mati. Gusti Allah ngendika. Ya kulo ngendika sapa Allah taala. Man yakdiru ala ayu jaya abdi manutai sapa ne yakdiru kuwasa man. Ala ayu jazi ing atase ento males man. Abdi ing kawulaku ghairi sak liyane ingsun. Man nok kene bermakna ora ono. Dadi murate begitu, man kata makna utai wong man yaktiru ala ayu jazin nafsiri ora ono sing mampu males kawulaku sing senengane maca kulu sampai mati kejaba Allah. Saking gedene ganjarane wong sing seneng maca kulu sampai mati, sampai gak ana sing iso males kaapikane ngungkuli kejaba Gusti Allah. Iku sindiran lho. Seneng bukan cangkem lho, ati. Kaya apa sampeyan ya bendina cek seneng maca kulu diwajibno dhewe. Menungsa asale gak seneng nek dipaksa-paksa suwe-suwe dadi seneng. Kene sapal kok ana kemanten sing sitok dipeksa bapake, sing lanang sing sitok dipeksa mbokne, sing wedok asale padha gak senenge nek turu singkur-singkuran. Nek mangan pendelik-pendelikan sedina, rong dina, saulan mulai omong-omongan. Rong wulan mulai bisik-bisikan. Telung wulan mulai iring-iringan, ayo. Oleh setahun manak bersama, asale gak seneng, suwe-suwe dadi seneng. Kulu juga begitu loh. Asale sampean pegel maca kulu diseneng-senengno, kaya-kaya diwajibno. Soale Gusti Allah ngendika, sopane wong sing seneng maca kulu sampai mati. Ayo dawuh Gusti Allah gak ana sing iso mai ganjaran wong iku kejaba Gusti Allah saking akeh. Kalau bejo-bejone sampean dadi muslimat, gurutu-gurutu pakan ijo-ijo, apel apa tahlilan. Tahlilan maca apa kul huwallahu ahad. Suwe-suwe seneng maca kulu. Iki gek kulune tok ta? Duruk alif lam mim iki. Wis kaya mengkene ceritane iki. Dadi wong sing seneng maca kulu, senajan ta ana tujuan liya, lha apa ndolek berkat, ndolek jajan gak apa-apa, keceperan. Malih akah suwe-suwe tahlilan krana berkat, tahlilan krana jajan, tahlilan krana wedang, suwe-suwe tahlilan krana ganjaran, krana swarga. Sakwise ngerti kaya mengkene iki ceritane. Dawuh Gusti Allah kabeh lho, aja dilirwakno.
Ngono diapalno cah saiki faman mata ala hubikul wal ahad kudu rasa artine. Besok nek mulai mbokne dalili, mboke ana apa? Faman mata ala kulbi kul wal ala hubikul wal ahad. Apa nak artine ngene mboke artine. Sopone wong sing sampai mati seneng maca kul wal ahad besok ganjarane gak ono sing iso nandingi saking akeh sampe Gusti Allah tek sing iso ngemahi lho. Mosok gak iso ngono kira-kira. Ayo bapak-bapak iku lanang-lanang ndrungokno diapalno iku. Bisa mulai mbae sing wis tuwek didalili ya. Mbae rungokno mbae kuping sampean jenjet. Faman mata ala hubbi qul huwallahu ahad. Mbae sopone wong sing mati seneng maca kulu. Ngono kok gak iso. Apa sapa maneh dalile mbah sampean gak sampean. Dalil nyai sampean gak sampean dikandani no omahe diapalno ngene iki setengah apal besok dipraktekno no omahe dikandani tanggane cek percaya cek gak plonga tanggane. Ana utahe ingsun Allah iku al-mali'u bija izatihi. Al-mali'u zat kang ngebeki, zat sing ngebeki bija izati kelawan peparinge man. Gusti Allah ngendika wong sing senengane maca qul huwallahu ahad sampai mati tak kei ganjaran gak karu-karuan akeh. Wis bek mencep-mencep kaya trek gandeng sampai gak kamot. Saking akeh ganjarane wong sing seneng maca qul huwallahu ahad. Sapa sing ngendika? Gusti Allah. Lha iki lho, iki engko sampean kok mesti nyeleksi ada apa di balik qul huwallahu ahad. Lah iku besok ngaji nang nggone oparane iku langgar kono tapi syarat ngaji kudu wis S1. Nek durung S1 gak oleh. Maca aparane iku melok nyeleksi qul huwallahu ahad sak piturute. Nek kene baru ganjarane tapi besok nek kapan S1 diulangi ada apa di balik qul huwallahu ahad kok sampai begitu gedene ganjarane. Niku payakulu mongko ngendika sapa Allah abdi ho kaulaku udkhul mlebu sapa sira jannati ing swargaku. Besok wong sing sampe mati senengane maca kulu diseradah Gusti Allah. Kawulaku silakan swarga sing kaya apa pilihana. Sing pok senengi sing dilebonono diseradah. Sapa bisa sing diseradah mlebu swarga? Wong sing senengane sampe mati maca kulu, senengane tahlilan. Ini kadang-kadang gak tau ngrungokno iku apa angger ngaji urusan bab politik partai politik tambah bulet nggare gegeran digepuki babi sak gak lepopo ndase penjut oleh neraka pisan salah dhewe babi sak kok diurusi yen ceritane sampean gak menangi bapak sampean gepuki babi sak pada zaman bapakku pian sing salah dhewe atau ngurusi kulu timbang ngurusi partai politik tambah bulet. Lho Gusti Allah nyeradah irdo angka ardo ridho sapa ingsun angka sanga sira awakmu tak ridakno silakan swarga sing kaya apa pen Gusti Allah ridho oleh pilih monggo. Fa idza dakhalaha yaqulu nalikane mlebu sapa manha ing jannah nalikane wong mlebu swarga saking senenge ya kulo ngucap man kaya apa jareno Al-Qur'ane alhamdulillah alladzi shadaqana wa'dah. Alhamdulillah kok ana disingkatan kok ngene iki. Alhamdulillah ta kabeh puji keduwe Allah alladzi shadaqana wa'dah. Allah disodako kang beneri sapa Allah benerno Allah nak kita wa'dahu ing janjine Gusti Allah. Niko nek ngene biasa diwaca nalikane pas takbiran riyaya sodakona wa'dah
wa hazamal ahzaba wahdah sak piturute iku singkatan lho iku lho ila terusno dhewe ngono iku sampai fani ma'ajrul amilin sak bagus-bagusnya ganjarane wong kang padha nglakoni kaapian kabeh. Ila iku terusno dhewe wis gedhe-gedhe biasa diwaca nalikane pas takbiran dina riyaya. Fatuba liman ahabba fatuba mongko bejo kemayangan. Liman kedue wong ahabba kang seneng lan ing kira atakul huwallahu ahad ing maca kul huwallahu ahad. Bejo banget ya nek ana menungso. No alam donya dadakan seneng maca kul huwallahu ahad iku nek gak pancine temen-temen wong oleh pitulunge Gusti Allah. Gak mungkin. Iku lah tugas sampean wedok-wedok nek wis mulai ring desane dhewe-dhewe. Ayo dikoordinir tanggane supaya seneng tahlilan. Kok tahlilan pertama kali maca qul huwallahu ahad rungokno dawuh Gusti Allah. Kaya apa? Hasile wong sing seneng maca qul huwallahu ahad. Itu tugas sampean lho wedok-wedok. Ati ana kene tingkatane ujian sanawiyah, ujian SMP wajib apal tahlilan. Kadek apal kualat donya akhirat sampean. Awas lho, titeni temenan niku. Pokoke aja sampe wis lulus sanawiyah, SMP atau mualimin tingkat sanawiyah kadek gak apal tahlilan, awas. Diapalno. Soal tugas sampean bukan kok sampean cek pinter, tugas sampean nglebokno swarga wong sak desa sampean, liwat sampean. Carane dikoordinir tahlilan. Saiki tak sedono gal siji dalile gek kulube kaya mengkono. Iki diapalno temenan nek aku ngulang ngene iki supaya sampean iso nirokno, nyeritakno desa sampean dhewe-dhewe. Bejo banget nek ana wong sing senengane tahlilan, senengane maca qul huwallahu ahad. Jlentrehno maneh tafsire fa inna man sak temene wong qara kang maca manha ing qul huwallahu ahad kula yaumin saben dina salah samarratin 3 ambalan. Kanggone wong sing kakean penggawean kaya pedagang-pedagang tani wong miyang gak mungkin sempat maca akeh kaya sampean, cukup upamane gelem maca saben dina ping telu ya. Saben ape tahlilan sopone wong sing saben dina gelem lengganan maca qul huwallahu ahad ping telu Gusti Allah ngendika ya kulo ngendika sapa Allah abdi o kaulaku abdi wafaktu paring pitulung sapa ingsun wa ahbabtu lan seneng ingsun ma ing barang arata kang ngarepno sapa sira kon bakal tak paringi pitulung menungso lan kon bakal tak senengi. Dadi nek sampean kepengin oleh pitulunge Gusti Allah, nah kalau kaya apa menungso tapi nek gelem lengganan maca qul ping telu padha karo obat sing linune kaya apa disuntik waras. Wong sing beling-beling sampean cacak nek gak percaya. Senajan dadi pelacur nek ngene germo, kepengin waras carane saman lengganan maca qul ping telu engko lah diparingi pitulung Gusti Allah malah waras gak dadi pelacur maneh, malah dadi apa babu nang ngene warung aman. Qul sinare putih gemerlapan iso ngobati kenakalan wong sing nakal-nakal gelem maca qul ping telu nakale bakal lunga. Jare sapa Gusti Allah ngendika
Sopane wong sing gelem lengganan maca kulhu ping telu temen wong bakal tak tulungi, suwe-suwe bakal tak senengi. Lah ngoten. Ngobrobah malian iku, apalah enak malah cacak genyong lah apik dhewe tapi suwe lho. Nandur sawu 6 tahun gek uwo. Maca kulhu ping telu biasae tahun-tahunan gek iso berubah. Tapi yang cepet ya maca ini diakai tambahin 0 1 30, tambahin 0 2 300 tak ngono. Bila pun 0 3. Titeni iki engko didalilno nang ngene desane. Teruse dawuh Gusti Allah taala. Wa akhbabtu ma ing bara arta kang ngarepno sapa sira. Hadi utawi ikilah panggonan iku jannati swargaku. Fadkhul mlebu sira ing jannati hatta taro saenggo ningali sira ma ing barang. Adatu kang nyediakno ingsun laka marang sira. Kusana tondo ja. Iya. Adatu laka. Durung tau diwaca iki. Durung. Wis tak tau. Durung. Oh, kae ngono banget ngono. Kok ana coretan kok kene iki nek wis tau diwaca aku kelalen. Wis tuwa ya kadang-kadang lali, tau tak waca diwaca maneh. Kan kitabe tak bolak-balik cek gamboseni. Nguri ngarep-ngarep nguri macane. Kok iki dirungokno wong sak Indonesia. Supaya cek gamboseni bape digonta-ganti. Nuruti wong sing ngrungokno. Fadkhul mlebu sapa sira ing jannati hatta taro saenggo ningali sira ma ing barang adatu kang nyediakno ingsun laka marang sira minal karomati sanga kamulyan wana imilan kenikmatan. Bahkan diceritakno dawuh Gusti Allah ne sampean seneng maca qul huwallahu ahad. Lu gara-gara seneng sampean asale sampean nakal malah dadi wong apik. Suwe-suwe sampean disenengi Gusti Allah malah dadi wong apik kelakuane. Barokah qul huwallahu ahad saenggo besok nalikane no akhirat sampean diseradah Gusti Allah dilebokno swarga menurut yang sampean senangi. Swarga yang cat ijo apa cat abang kaya PDI, cat kuning kaya Golkar ini. Lho. Iku barokah sampean maca qul huwallahu ahad. Lho kenapa Gusti Allah sampe nyeradah sampean besok no akhirat kongon milih swarga kabeh mau pikira atika sebab maca sira ing qul huwallahu ahad. Sebab sampean jaman alam donya senengane maca qul huwallahu ahad bisa nang akhirat diseradah Gusti Allah kanggo mlebu swarga mana sing sampean senengi. Tapi cara ilmu alame wong sing seneng maca qul huwallahu ahad suwe-suwe dadi wong apik kelakuane. Sing beling-beling sapa? Ayo. Lanange ta wedoke dilarak maca qul waras sing asale lanang-lanang kenek mulai senengane kakaruan tingkah polahe balapan ugal-ugalan nek kepengin dadi wong apik dandane liwat seneng maca qul huwallahu ahad. Ki Gusti Allah sing ngendika engko dadi apik dhewe kelakuan sampean. Kadang nek pondok gak kerasan wis gak kakean cerita. Ayo nek gak kerasan cukup akeh-akeh maca qul huwallahu ahad kerasan dhewe wong di pondokno gak kerasan gak calone penduduk swarga. Calon apa? Penduduk pasar Bojonegoro. Ono wae. Nek wong calone penduduk swarga mesti dibetah-betahno. Mondok dikuat-kuatno nok pondok gak kerasan mulai calone bekasane omane kare wedok pisan wis dikuat-kuatno nek gak krakeng-akeh maca qul
ngelak kerasan men. Iki lho dawuh Gusti Allah rungokno iki. Terus dawuh Gusti Allah fayadkhulu mongko mlebu sapa man fayara mongko ningali man alfa alfi qahraman ingat ing 1 juta qahraman omah panggung jare saiki ala alfa alfi Madinah ing atase 1 juta kota-kota. Dadi besok swarga gak kaya-kaya gotaan sampean ngono gak ja. Kaya merupakan kerajaan sing gedene setengah mati. Pegawene para malaikat sampean dadi raja. Dadi jangan dikira kaya gotaane pondok wedok lele keliru. Tapi kula ae padha ngake-ngake maca kulhu kanggo apa? Kanggo besok cek dadi orang hebat no akhirat. Hebat no akhirat miliatan tahun lho. Aja nggodak no donya ki apa mati gak digawa. Ma baina min kusurin wa hadaik. Ma barang baina antarane Madinah min kusurin sangka panggung-panggung wahada iklam pira-pira perkebunan untuk taman-taman jero saiki. Mono taman-tamane gak karuan jadi padahal taman donya. Omah tingkat-tingkat gak karuan sama dadi raja ana ing kono. Amarga apa? Ya mergo senengane maca qul huwallahu ahad. Aja nganti lho sawan bisa ana swarga dadi babu. Nek swarga gak iso berubah lho. Nek samel bu swarga dadi kuli. Mergo ganjaran mek saitik ana tahlilan gak tau mara. Jo nyala nek besok niki kongkon-kongkonan. Ya ana donya nguli, nek swarga nguli maneh apese awak. Salah dikandani gak dirungokno. Ana donya rungo kulaan kok. Dikawane modal jenenge umur. Kulaan paling cepat oleh kekayaan yo kaya sampean ngene iki. Zaman sik nom-noman nok pondok gak ugal-ugalan campur bonek gak karuan. Ubrah aku sampean sak pakne mbokne katut mlebu neraka sedaya. Sebab iku irghabu padha seneng sira kabeh fi suratil ikhlas. Ing dalem maca surat Ikhlas bab iku aja lali. Ayo sing seneng maca qul huwallahu ahad. Kene mek ngongkon ngandani sing seneng tahlilan. Kok tahlilan iku bukaane qul huwallahu ahad. Iki kabeh Gusti Allah sing ngendika Kanjeng Nabi sing ngendika lha apa ta kok gedeng tahlilan menungso kok aneh-aneh temenan. Iku nek bolone setan gak mungkin ana ngono iku. Alasane opo dawuh Gusti Allah kaya mengkene iki? Ayo ngomong kok. Kene sing ngomong nek radio tak doleki wonge nek ndi tah wonge iki. Temen kok perlu tak konyoting. Rupane wonge kaya apa? Sing ngelokno tahlilan kok aneh temenan. Ayo sing seneng maca qul huwallahu ahad. Fa innahu sak temening kelakuan iku mamin mukminin ora ana sapa mukmin. Yaqra'u kang maca mukmin ing qul huwallahu ahad fi kulli yaumin saben-saben dina salah samaroten ping 3 ambalan ila khamsi marratin sampai 5 ambalan ila waqtis taujaba angin temen-temen netepi utawa mendapatkan ngehai padha wae netepi utawa ngehai atau mendapatkan sopo mukmin ridwanallah ing oleh ridane Allah al-akbar kang maha besar. Cerita ana kitab kene sopone wong sing saben dina gelem lengganan maca qul huwallahu ahad ping 3 utawa ping 5 temen bakal dadi wong sing diridani Gusti Allah. Engko lak sampean dadi wong kelakuane apik. Iki politike Wali Songo biyen lho, carane ngrubah Jawa dari Hindu Buddha
dadi Islam iki liwat tahlilan. Sinare tahlilan iso dadi aura-aura kesedot wong sak desa dadi apik kelakuane sedaya. Wakana lan ono sapa mukmin niku minal ladina setengah sange wong akeh kala kang ngendika sapa Allah wong sing senengane maca qul huwallahu ahad, wong sing senengane tahlilan termasuk dawuhe Gusti Allah wa may yuti illa war rasul faulaika ma'al ladzina. Terusno dhewe ya kene kok musangake terusno dhewe ya ila qauli sampai dawuh Allah wa hasuna ulaika rafiqa. Ilang terusno dhewe doleki dhewe kok wis gedhe-gedhe kok. Wa manutai sapane wong yuti iku ngabukti man Allah ing Gusti Allah war rasul lan utusaning Allah. Sopone wong sing nalikane waktu nok donya gelem manut perintahe Allah, manut perintahe Rasulullah. Faulaika utai mengkono manu ma'aladina satane wong akeh sing kelakuane sampai sak piturute sampai teko dawuh Allah taala fa hasuna ulaika rafiqa. Wa hasuna apik temen ulaika sapa mengkono-mengkono man apane rafiqon kancane. Dadi sampean kepengin duwe kanca sing apik, seneng kancanan wong sing kumpul maca kul hu. Wong kumpul senengane tahlilan. Iku sing sampean kudu aja sampe dilalekno temenan. Soal jawabe gak ono ta iki, gak ono sing takon kok gak ono. Gak ono tambahi saitik nang wis baru diring gak ono soal jawabe. Teruse 5 menit kas waman utai sapane wong karo aiku maca manha ing kul huwallahu ahad isrina maruping 20 ambalan. Sapane wong sing gelem maca kul huwallahu ahad ping 20 pirang menit kira-kira? Paling 2 menit. Kaya apa? Khasiate falahu mongko kedue man sawabu sampai imiati alfi rajulin. Oleh ganjaran saking akeh sampai kaya 700.000 wong lanang. Uhri qadimaum kang den ilekaken. Dima'um apa darai sab'umi'ati alfi rajulin fi sabilillah ing dalam belani agamane Allah. Iki sindiran teko Kanjeng Nabi lho. Saking gedene ganjarane wong nek gelem maca qul huwallahu ahad bendina ping 20 kabeh sing ngendika ana hadis kok ana pinge. Ganjarane gak kena dihitung padha karo wis wong sing perang mati-matian mbelani agama sampai mati jumlahe wong 700.000 sab'imi'ati alfin. Kanjeng Nabi ini sampai promosi kaya ngene iki ya, iku pasti ada udang di balik batu. Ada apa iki? Kok sampai Kanjeng Nabi ngendika kaya ngene iki? Lah ngene ape sampean gak maca apa gak rugi gede lah kira-kira? Wa buri kalan den paringi barokah sapa alaihiman wa ala ali lan kawula ing atase kawula wergane man to keluargane man. Wa malilan bondone man wa dari lan omahe man. Lho, termasuk barokah omahe, barokah agama no kulo. Bahkan no hadis liya no kitab Ihya diceritakno nek sampean ape metu teko omah sadurunge metu gelem maca kulhu ping 3 ya saman bakal diparingi Gusti Allah dadi wong gemah ripah loh jinawe gampang sandang pangane akeh duwike gak bakal dadi wong kiri teman. Saben ape metu teko godhaane saiki maca kulhu ping 3 niati njaluk sandang pangane gampang. Ono dalile no hadis liya ya ngene.
Dadi kulo kejaba kanggo njaluk swarga uga kena kanggo njaluk donya. Dan saiki nang dipraktekno kadang-kadang maca kulo kanggo njaluk swarga. Kadang-kadang maca kulo kanggo anak turune cek dadi wong apik kelakuane. Iki termasuk iki. Wa ala ali. Kadang maca kulo kanggo sandang pangane cek gampang. Saiki dirintis maca kulo supaya oleh bojo sing apik tata kramane. Timbangane nganggur dadi diniati dipilah-pilah kaya SMS. Ping 20 kanggo apa? Cek oleh bojo sing ganteng. Mau ping 20 kanggo apa? Anak-anakku cek dadi wong pinter. Mulai dirintis saiki. Ping 20 kanggo apa maneh? Dol bakso cek laris. Ngono be kok gak iso. Saiki ndonga cah ndonga iku apik-apike kelakuan. Gak ono lho kelakuan apik ngungkuli njaluk ring Gusti Allah, suwe-suwe sampean disenengi Gusti Allah. Wa man qara'a salasina marrah. Utahe sapane wong qara'a iku maca mana ing Qul huwallahu ahad salasina marrah ping 30 ambalan. Sopone wong sing maca Qul huwallahu ahad ping 30 ambalan bana mongko bangunaken sapa Allah bunia ya. Bunia mongko den bangunaken. Lau kedue man salasuna alfi qasrin apa 30.000 panggung fil jannati ing dalam swarga. Critane kok padha kabeh ya. Ditane timbang padha labape sek dawa gak mari-mari dadi yo diterusno besok maneh ae. Nah saiki titeni temenan dikoordinir yo karo kancane sing seneng maca Qul huwallahu ahad. Aja sampe dilirwakno, sampe dilalekno, aja kate ngenteni pare kanca diwaca dhewe-dhewe yo gak apa-apa. Soal jawabe gak ono. Babiku, saya kira timbang bape podo jika mboseni cukup sekian kami akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.